Pramila ugi badhe kasuwun Ketua Panitia Dies Natalis Kaping Swidak Universitas Negeri Semarang Dr. Taufik Hidayah MDes kasuwun saged nderekaken Bapak Rektor. Dene simbol ringgit utawi wayang ingkang sampun dipun siagakaken badhe dipun paringaken ring dalan kondang saking Rembang Ki Sigit Arianto inggih menika Aswani Kumbo lan Kumbo. Para kadang Kakung Putri Perdom Dominolyo pagelaran Ringgit Amengketi Dies Natalis Kaping Swidak Universitas Negeri Semarang sampun kawiwit kagelar pramila mugi gancar samukaosipun sugeng hamreksani dalam kondang Ki Sigit Arianto mugi gancar samukaosipun paring keplok hamba tarupo ing sasana pagelaran dalu menika.
Mas Kumbo Karno jimat katos nang kula garwa kula pun kiswani kepareng matur wonten ngarsa panjenengan Kang Mas Kumbo Karno garwaku ayu ayu ora kepatuh paku kakak Dukara semput Bungkap catur condro Kira kula kirbini Wiji poduka kang sapa nakang wonten kandhutan kula Mugi Gusti kang akarya jagat paring karaya paring kawilujengan dhateng calonken putra ingkang kakang wonten kandhutan kula menika. Rahayu Yai Kriswani pun
kakang percaya tedak turune Kundha Karna besok uga bisa dadi obor pemadhang tumbak jagat saisine. Angin piye wong ayu? Coba berikan makan wonten kehidupan mereka urung boten. Wis jamak lumrahe. Lamun to wong wadon jroning bobot kuwi mesti ngidam wis lumrah. Ya iki wani ora ge paturu. Jare wong ngidam kuwi sing nuwun kuwi ora ibune ning calon anake jabang bayi kang mapan ora kadutan. Siadi ngidam apa wong ayu? Itu ingkang dados pepinginan kula benjang keputra menika lamun tawuh padhang kula lair wonten jagat padhang. Jabang bayi pengin tinenggan wujudipun wit dewa daruan bejaya daru. Moyo linang ngasopi simpeng telenging halku karo aku wong ayu Yayi Keswani mongko sing darani wit Jaya Daru Dewa Daru mau eden-eden ahwangan Suralaya. Saya wibo anteping atiku yen calon anakku ing tembe bisa madhangke kahanan jagat raya iki. Dununge eden-eden mapan ora kayangan entenono sawetara wong akeh bakal kupati apa sunan. Sowan Sunul sama janji
Renggane toya purasa Cinami sesotya mahane wong iki lak ing sekali dawuh langgeng ulun waspadake iki kaya ditahuluning panglebur bangsa kaki Kumbakarna Ger Kumbakarna ana wigati apa dene kita munggah kakiwangan Suraya Dina samengko ulun maragi matur marang ulun Bathara Indra. Duh ulun Bathara Indra. Purwa madya usara semendang kula datang ngarep nggonake kula matur wonten klentang-lentunipun kula nyunagunging samudra pangaksami. Ya, ora dadi sabab maragi matur nggih Kumbakarna. Iya ulun. Sowan kula wonten kajuangan Suralaya menika prasajan kula karana kula tinangisan dening garwa garwamu Yayi Dewi Kiswandi kalenggan sakmangke medheng ngandhut pasianing jagat ngidam kawuran kepingin tenenggan eden-eden kahyuangan nggih Wit Dewa Daru Talak Jaya Daru ulun ingkang mekaten sanget ing panyuwunan kula kepareng para Jawata ngampilaken wujuding Dewa Daru yang Jaya Daru dumateng kula pun Kumbakarna ulun Ger Kumbakarna wonten dawuh ulun mestine jeneng kita wis ngaturi kalamata wit Dewa Daru yang Jaya Daru piye den kakiwangan Suralaya tegese iku dadi lambang kagunganing para Jawata. Kula ora prayoga lamun bakal kadaya dening titah Ngarjapada mesti wae dewa ora ngeparengake. Aja dadi atimu aja dadi runtik ing tias kita lho. Bloko suka tak utang terus terang para Jawata ora bisa minangkani kok kang dadi panyunan kita nggih Kumbakarna. Sang ngabirang ngorenang kul kilempet-lempet dosa ngernaning bawana ulun Bathara Indra ulun patembayane manah kula mriku boten badhe wangsul ing kasatriyan panglebur gangsa menawi dereng saged mboyong Dewa Daru lan Jaya Daru musik jeneng kita Kumbakarna Jawangga Jawangkar lamata mbrung kesuruh nuruti hardane mersumu apa kita Kumbakarna bakal wani marang para Jawata sumangga nggihipun badhe mastani tanpa ana pidhato aku terpuluh
jebul tinemune mati tenan sapa Jawata nyuwun duka ingkang abang paring paksa kedah penganten lawanipun. Pukulun Bathara Bayu. Wah, kumpul apa? Itu tonasar, itu ngawur, ngawur-ngawur. Kulen ngomripatku jering kubungmu. Menungso luprakulan roboyo beden-beden tayangan. Wah, lamun toh dewa orang ulungke. Dewa Daru Jaya Daru ilang nyawane. Hey!
Brinjong makapok golongan putih saka sing gawe latalah. Mangkono ger jeneng kita Kumba Karna ger. Kumpul apa karo dhewe. Kadung dawuh ngono. Kesek. Jeneng kita aja karo kanapa ya ger. Sejatine para Jawata munggo kepengin ambobot sepira gedhening tekadmu he Kumba Karna. Para Jawata kepengin ngopi pengen bobot tekadipun Kumba Karna. Ya, pancen kaya mangkono kula sing suwun aja meru tampa. Sak mangke kersanipun para Jawata kados pundi pungulu narada. Suwali kula aturi paring dawuh. Kumba Karna namung ngaturaken jogo mirengaken kalana. Semono kaya yen Kumba Karna. Dene nyanyi Pranesti di guru. Kita dikeparengaken boyong eden-eden kahyangan kang sinebut Weksa Dewa Daru yang Jaya Daru. Nanging wong sawetara mangsa lho ya. Eling. Wong sawetara wanci. Besok yen mesti timancine bakal dipundhut bali dening para Jawata maneh ya Karna. Ulun Kadangta ing penggenipun gadhe dipundhut udure kayangan boten dados sabab kula Kumba Karna ngaturaken guning panuwun tanpa pamrih luhur. Ya wis nggih. Ora ge bedolen dhewe ana patepanesan wujude kayu Dewa Daru Jaya Daru.
senggodo boyo ngreksa Dewa Daru nyang Jaya Daru. Mampo glising kandha Batari Kesmani Denyong Garbini wus wancine ambabar putra. Jagat kaya sumpah kurmat bakal yo sing titah kang nanggo. Hanya gelap ngampar balam-balan bledek kaya sesawuran. Wating jabang bayi wijil putra kembar. Elokeng kahanan Dewa Daru lan Jaya Daru sirna manjing anggane jabang bayi sekarone mencoro cahyane. Anakku sing bagus-bagus dhewe ojo pijer nangis Anake lahir kembar lumayan. Saminipun kula dados garwa panjenengan nembe mireng swanten panjenengan inggih sepisan menika. Jebul tinemunipun saged tetembangan. Nadyan to aku buta budaya. Coba mantan rawutan Unes. Iki mau suaraku piye? Sae genti kuwi selembangmu ayu mengko kakang sing senggak saka bungaku bareng duwe putra langsung loro kembar. Tak tembangke wangaku. Aku melu seneng. Ayo tembang wong ayu. Neng ngomong boten saged ditindini kula menika wis saged sinden. Napa boten kirang kabar kang sebar pawarta kang sampun warata kula menika ingkang menang sinden Aiden. Injih. Tahun piro? 1939. Wis tuwek wis saiki. Nembang Yai Keswani. Batari Keswani Bendawuh Kang Mas Kundu Dojo kemayangan dirisiat dilangkung kakang mongko pasyaning jagat wujud putra aku sakembaran. Injih Kang Mas Kundu Kang putra sakembaran menika
ingkang minangka wujuding raos bekti kula dumateng paduka minangka garwa Mas. Iya Nyai. Tak kepuji muga-muga putra-putramu besok kembali bisa gawe gombong rasane wong tuwa. Bisa sembodo dadi satriya usmaning bangsa. Inggih Mas. Mutu ingkang kathah Piye Keswani? lajeng upama duka kalih menika pinaringan jimat asma sinten swariwakun paring dawu. Yai Keswani, Inggih Mas. sineksek jagat saisine. Putraku sakembaran bakal tak paringi bener Raden Aswani Kumba lan Raden Kumba. Ayo kumbo, ayo golak kene. Ayo Satrio panglebur gongso Hyang Kumba karma medeng lampahi yoga nindra. Yoga jarane semedi nindra wedine turu. Yoga nindra tegese nglampahi tapa. Inggih wujud tapa sare. Dadane tata gelar katingal turu angler ngorok senggal senggot parandene sejati Raden Kumba karma tansah angon meneping cipta rasa nyang karsa kang katunggalake nyawiji dadi weninging jiwa suci. Dewi Yoga Brata Hyang Kumba karma tansah tinenggan dening putranira sakembaran. Inggih Raden Aswani Kumba dalah Raden Kumba. Nadan tawus dangu datan angenyam kamukten praja Supandene. Sotanging Indriya satra kalih ora nedya kundur ing
ngebul gongso lampun ora bebarengan raman-ramani Raden Kumbakarna. Padha bocah genira tetuhuran sadra kekaroning kasiwiring samirana ndayani raos arep kedadak ana wujudan gegirisi hanaut anggane sadra kekalih dadokan yak kaguru wekasan.
Geswani kumbo lan kowe kumbo pun Rama kumbo karna bobo mongkok mulang muda ing kadewasanmu sarta landheping kawaspadanmu sindhen ndak wawas sira sekarone wis bangkit milahke bedak-bedake marang obahe lair lawan obahe batin yen Rama inggih Kanjeng Rama Kumbakarna sedaya menika muhung saking panggula wentah Paduka Rama inggih Rama kula pun kumba dalah Kakang Aswani Kumba menika namung sagemi budidaya wis saged tindakan menapa ingkang dados piwucal Paduka Kanjeng Rama putraku nggih wonten dawuh Rama Bagel tegutanganipun Rama lawan ibumu Geswani sira sekarone bisa dadya satriya Sumbaga Wirutama lemot kalamatan jroning alam gandut saknyatane iku kanyatan hati waduh Kanjeng Rama pangestu Paduka ingkang tansah kula suwun ewadene Paduka Rama anutan dhateng putra dados satra Sumbaga Wirutama mugi kula saged mujuti keputangan Paduka Rama Kumbakarna inggih Kanjeng Rama lah dalah mongko bobo raosing manah Rama boten ketang namung sagaduking manah sakadaring lampah kula kekalih tansah budidaya mestuti dawuh Paduka Rama anakku bocah bagus maju lugu urip kuwas-was dan bulan kekencaran Madangin purnama sini nalikan kehutangane wong tuwa kuwi kaya mangku mungkir uga dadi satra Sumbaga Wirutama awit ana tetembungan swargane wong tuwa ki mung gumantung marang anak tak baleni meneh yo nggih swargane wong tuwa kuwi gumantung marang pakartine anak mula wong tuwa nglakoni prihatin mula wong tuwa nglakoni tapa brata mergo wong tuwa ki mung napake anak putu sendika ngestakaken dawuh pangestunipun Rama Kumbakarna ingkang kula suwun syukur yen pancen mangkono kula jroning sira jejer sadra ki aja nganti ninggal laku patang perkara laku patang perkara menika menapa kempaya Rama sami aturi paring dawuh laku patang perkara kang kapisan dalan kang sira ambah iku resik ana kapindho
sandangan kang sironggo iku Openono. Kaping 3 sumur sing sira angsoni kuwi Rumatono. Kaping 4 wisma kang sira aupi ku Reksanono. Duh Kanjeng Rama, piye babar pisan keparenga medhalaken luwih gamblang panampining putra Padukapun asmane Kumba Dalah adhi kula Kumba Rama. Kepisan dalan sing sira ambah iku Resikana tegese wong tuwanira kuwi dadi lantaran dumadi mung jagat iki mula kudu kok beteni. Wong tuwa iku sing lairke sing ngopeni sing gurwentak kuwi wiwit lair nganti tekan dewasa. Wong lairke kuwi ora gampang 1000 lara dadi siji kurang tepak sambung tuwe bisa gerekno wong. Mula wong tuwa lanang karo wong tuwa wadon kuwi isih luwih ngarati wong tuwa wadon. Aja pisan-pisan wani karo wong tuamu yo. Estuaken dawuh Rama. Nggih, estuaken dawuh Rama. Tapi nduk sandangan sing sira nggonku Openono. Tegese yen wis duwe maratuwamu ku ya kudu mbok beteni awit maratuwa wis dadi lantaran kanikmatan wujud bojo sing tansah sumandhing dadi sandangan nggonmu nglakoni urip ing alam buta. Kang kaping 3 sumur sing sira angsoni kuwi Rumatono. Tegese guru sing kok guroni sing kok cecep kawruhe ilmune kuwi Betenono. Sing jeneng guru kuwi ora mung sing paring piwulang ana pawiyatan wae kuwi ora. Sapa wae ora mawas luhuring derajat lamun wis paring piwulang marang kowe kuwi pantes sinebut guru. Ning guru iku wis paring ilmu lan kawruh marang kowe mula kudu kok beteni. Awit menungso yen tanpa duwe ilmu kuwi rumangsane jagat katon peteng dedet melimengan. Mula guru utawa dwija iku basane obor jroning pepeteng. Apa iki etuaken dawuh Rama. Kaping 4 wisma kang sira aupi ku Reksanono tegese negara sing wis ngayomi kuwe wajib kok beteni. Kowe sekarone urip ing kasatriyan panglebur gangsa mangka. Kasatriyan panglebur gangsa iki klebu wewengkon negara Ngalengka. Panganan sing mbok pangan kuwi saka hulu wetune bumi Ngalengka. Banyu sing kok ombe kuwi yo metu saka bumi Ngalengka. Mula yen ana repote praja Ngalengka kuwi ya kudu gelem melu cawe-cawe. Aja mbok itung negara wis paring apa marang kowe, nanging etungen apa sing wis kok aturke marang negaramu yo nggih. Palugon lagu ing lekas kita linuding hitung kadung ngadeng hamomo memangun manarayu
Gumolong manadukara Renang nira mangatus puspita wangsalan semon iki kaya purunanku Indrajit kang sowan kula Indrajit ana wigati apa dene kowe sowan ana ngarsanipun paman nggih waduh paman sewlepat jagung pangaksanipun buku paman Kumbakarna prasajan ki waraswanipun kang putra Indrajit menika tubuh kautus dening Kanjeng Rama Prabu Rahwana Raja kowe dikongkon bapakmu piye paman kaluhuran paman banjur wigatine apa nggih wigatine apa ora iki matur marang pun paman prasajan ki wana paman Kumbakarna kalenggan sakmangke katimbalan sowan dhateng pendhapi ageng negari Ngalengka dawuhipun Kanjeng Rama diwaji dinten menika praja Ngalengka diraja mbetahaken bebau paduka paman Kumbakarna Yatri sang kabeh ora nangkul dilempit-lempit dosang retnaning bawana ya Indrajit yen pancen mengkono dina iki aku bakal sowan ana ngarsane Kakang Rahwana. Menawi dawa katen monggo kula dherekaken paman. Mangkono nggih anakku bocah gagah kula aswani Kumba dalah Kumba wonten dawuh Rama wonten dawuh Rama. Sira sekarone baliya marang kasatriyan manut Burgangsa. Dimen ora dadi pangratune Ibu Mugeswani aturna lamunipun Rama samengko wis jugar nggone semedi laju sowan ana stinggil Ngalengka diraja napa nggih ngestoaken dawuh
ingsun Alindra kang Kodiraja Prabu Rahwana Raja Yada Samuka Agung. Wah! Satria Gung Nagri Ngalengka Sang Kumbakarna Karande Uriku warna diyu Suprandening gayuh tami Awit prangalengka
donyaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Adikku wong gagah Yayi Kumbakarna. Kakang Rahwana ya aku sing sowan dadalah. Oh adikku dhewe. Wong kang sentosa dodo baune Kumbakarna Yayi. Wis sawetara suwe nggone si Aditapa Nindra. Satemah kapan satemah kangen rasaku kepingsan penjagong lawan si Adi. Kakang Prabu Rahwana iki ojo dadak nganggo abang-abang lambe tinggal ngendika apa wigatine aku kok timbali sowan para pendopo ngalengka kene kakang. Ngene Yayi. Sajroning si Aditapa Nindra sajroning Yayi Kumbakarna Tapa turu akeh banget lakon kang dumadi mapan praja ngalengka kene. Dina Sangkara Wijaya sakwadya balane munyuk-munyuk padha bedah praja ngalengka kene. Tantrena ilang cacahe Senopati ngalengka kang padha gugur ing Rananggana mungsuh munyuk-munyuke Rama Wijaya. Kula kang saka Yayi tetep ana jejibanmu minangka senopatining raja. Lamun to Yayi Kumbakarna gelem magot ubah pun kakang percaya ora nganti mengko suruping surya Rama Wijaya lan munyuk-munyuke padha mati kabeh, padha kablasah berbabak depan lemah. Aku percaya nganti adimu lanang sing tak tresnani Yayi Kumbakarna gelem maju dadi senopati. Ora mung mesti padha tumpes tanpa tiwas padya balane Rama Wijaya. Kakang Rahwana piye Yayi? Lelakon iki ora gesek lawan aturku lan Yayi Gunawan nalika semono lho kan. Upama Kakang Prabu kersa dhahar aturku dumuwun tak kira ora bakal ana lelakon kang kaya mangkene iki. Yen Kakang Prabu kersa ngulungke Rekyang Sinta mokal Prabu Rama krangsang praja nalika kene. Kuncing langit laga tondir kencang ning alis bersama wedan bro sabarang nyatu bulu apa balik ini meneh gue kurang-kurang marang dosamu kok. Aku ora butuh kejanganmu, aku ora butuh pulanganmu. Hei babar pisan orang yang pulang murut aku mau ngatur kepenget lho kakang aja meru tampa. Kumbara piye apa dapurmu kuwi ora eling? Apa dapurmu ora eling banyu sing kok ombe kuwi saka bumi Ngalengka, pangan sing kok tandang kuwi saka bumi Ngalengka, barang saiki Ngalengka diraja ki nepung bebaya kowe ora gelem tumandang nyelametake, malah mung maido lan mancak si tembuku. Pancen gawean sing paling penak gawean maido. Wong maido iku kari nyawan soha doan. Yen ora apik ya ora gelem ngelem, yen ora kleru sithik dipaido. Iki kowe dapurmu buar. Wong kuwi dhisik ora kan. Tak kira isih ana cara liya kanggo nyelametke bumi Ngalengka saka juranging bebaya ya kuwi kanthi cara ngulungke Rekyang Sinta. Kumbara piye Kang? Bentukmu gedhe dhuwur nanging jebulmu gedhe gobok tanpa isi. Tembungmu mau mung kok nggo kekudung ngalingi rasa jirehmu ya. Kowe ngaku hayeng kowe jireh getih kok dimati. Kowe wedi perang musuh munyuk-munyuke Rama Wijaya. Ngaku wae rasa kakean alasan. Barang pancing yo. Kakean alasan. Oh, Kumbakarna. Ora ngono ra kudu jebul aku iki jago.
Godho putih jebul kuwi cilik getih wedi mati Kumbawarna. Sakarep mulai Kakang Rahwana ngarani marang aku. Sing aku kudu panemu kepiye bisane peperangan iki enggal rampung tanpa ngorbanake para kawula. Eling kuwi ya. Buta gemblong, buta gemblong. Penting mejang sithik mejang. Pranata cara kuwi. Sing dadi ratu ana ngalang kali dosa muga dudu diatur. Ngerti kowe? Jerengan kupingmu. Jerengan kupingmu. Wis akeh padya bolang Senopati ngalung kang padha gugur dadi bating praja. Ning diapurmu. Kowe iki dadi dulure ratu. Kadanging nata. Kudune kowe melu cancut tumandang ora mung mejang, dek tutur. Isih aku duwe dulur kaya kowe. Isih aku nyawang dapurmu Kumbawarna. Yen kowe ora gelem nindakake dawuhku, becik kowe minggato timbang nyepet tibrek Madura. Kakang Rahwana. Piye? Yen pancen aku kok tundung kon minggat ya ora dadi sabar. Aku ora apa-apa ning eling aku iki sing kadang wis kadang-kadang gombang. Kakang Rahwana ya tak terima kidulmu tak sio marang aku. Ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Kewaning laku lira tatang nyatengganing Prabata ora ning ngadhep kumada dalah iki malah purunanku ponanganku asmane Kumba lan kowe Kumba ngono injih wa kula ingkang sowan kula pun asmani Kumba dalah adi kula Yayi Kumba. Kosek ponakanku sakembaran sowan ngomong asmani Purwono iki dadi apa? Ora ge matur ge. Kula mriku nedya sumusul Kanjeng Rama Kumbakarna. Nggih, Pak. Kula badhe sumusul Kanjeng Rama. Bocah kembar. Kembar bapakmu Yayi Kumbakarna lagi wae tak tundung minggat saka setinggil ngalengkoh ini mergo rembuke bapakmu ngabangke kuping. Waduh, menapa kalepatanipun Kanjeng Rama Kumbakarna dene ngantos manten ageng duduka apa duka lepatipun Kanjeng Rama menapa sawi kulaturi paring dawuh bapakmu sing warsa kewajibane minangka satriyane praja.
Jlentrahipun kados pundi menika wong sawe kula aturi babar kula aturi medhar. Ngene. Yai Kumba karo tak utus madhep Senopati Ngalengka. Ngrabosa parang muka kang nekani Praja Ngalengka nanging bapakmu ora saguh. Kula banjur tak tundha minggat lan ngerti yo nggih. Wiwit dina iki bapakku Kumbakarna tak anggep balela. Dadi mungsuh tumrap Praja Ngalengka diraja kene. Waduh, wong Prabu. Sepinten agunging kalebatanipun Kanjeng Rama Kumbakarna mugi diagung pangangsama paduka. Nggih, kok. Kula ingkang nyuwunaken pangangsama tiyang sepuh Rama Dyapura. Nggih, kok. Rada abot ngatur bapakmu. Wong Prabu kula dalah kadang kula ingkang badhe nambal rengkaning penggalih paduka. Bosek. Kuwi bakal nambal rengkaning atiku. Iya, lakar kados mekaten lho. Sing kok karep piye? Minangka leliruning Kanjeng Rama nggihipun ngayahi kewajiban. Kepareng paduka ora ana nuding kula kekalih minangka Senopati Ngalengka. Ladah. Bagus ya. Wah. Prang campu samyo ngadali ler kadhet wileting godo bagus kuwi sing jenenge anak bisa mikul dhuwur mendem jero jenenge wong tuwa iki yo asmanku bolanku bonggo ganteng tenan kuwi anak lanang anu ngani ndeta dina iki jeneng sira kekarone bakal tak tetepke dadi Senopati Sakembaran mandhegani Madya Ngalengka diraja. Aturaken guming panuwun kang tanpa pamit dene Warawana amisudha kula dados Senopati. Nggih bingah manah kula kang tanpa pamit. Bagus yen mangku aja kesuwen Majwana Palagan luhurna asmane wong tuamu jeneng bakal pulih asmane ramamu Kumbakarna yen nganti anak-anak lanang padha golek perang. Napa nggih sendika ngestoaken dawuh nyuwun tambahing pangestu nggih wong banyu milih pangestumu aja kesuwen budal dina iki nggih wis rampung
Coba kaya ngopo dikumpake pengen ngerti leguke aku. Nek maju pundake maju mundur pundake yo melu mundur. Sing loro ki rasa. Iki sing bocah sing suci rasa.